sing gedhe pangapuramu kang mas pepujanku jejentong atiku sambungku mung wanci dalu ngrupi dasarmu kawan karwamu kang mas kang merak titisake muri lestarine ape pirantine tanono ingkang nyaruwe ya mung ngakibate aku mung bayangke remuk ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki komo tenan sida dadi cah telu tak ganti dikapa mati mendah koyo yen to sida urip lan nandika mesti bagya malaya jara lair putri Sulestia terus bisa nyuwara dika kang wis rono sing gedhe pangapuramu kang mas pepujanku jejentong atiku sambungku mung wanci dalu ngrupi dasarmu kawan karwamu kang mas kang merak titisake muri lestarine ape pirantine tan ana ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayangke remuk ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki pamatenan sida dadi
mendah boya yen to sita urip lan nantika mesti bagya maya jarang lahir putri tak
bektika tresnanku dewang bagus serana hang lebur dosaku. Pun kakang ikhlas garwaku lamun tasih lamun disiki aku nanging tresnaku ora bakal ilang saklawas-lawase ora ndurungane bojoku iku upama serana hang lebur dosaku.
Ndek digobyok. Bengawan Solo riwayatmu kini sedari dulu jadi perhatian insani. Musim kemarau tas berapa airmu di musim hujan air meluap sampai jauh. Mata airmu dari terkurung gunung seribu. Air mengalir sampai jauh, akhirnya Au. Ya. Dasare ya ning pinggir Bengawan kok Pina. Ndi Bengawan? Lah kowe mlayu rono saiki kuwi keletan Wis Bengawan? Kiwitung omah kuwi arep langen. Apa ya ana banyune iki? Nah, Oh. Bengawan Bengawan tiada Solo nggih? Bengawan Solo tiada kendatnya air. Itu riwayatmu dulu kaum pedagang selalu naik itu Mas Gejes, ini joget ini. Anggitanipun Roko Mas Mantil. Wes pirang tahun lawase ana kene ngenten ditekane ngantu-antu nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku. Oper sayang. saya suwe saya malaman ngalor ngidul dadi bingung udan kangen rengis
kliraman ngono wis marem kok. Wis Tenan, wong lanang iki penak kok. Tenane lho. Tenan. Gor sedelok wis marem. Delok ngono wis marem. Wong lanang ora perlu suwe-suwe kok. Sing penting wong lanange keturutan tok wis marem. Jare penak nek suwe. Yo kadang-kadang. Iya ta ki. Nganti kegawan ning ngimpi kagawan sliramu wis teko nanti ati dadi gelap Sampluk ongki. tak goleki sliramu ra ono yo Wabil khusus Pak Lurah Indarjo wonten ing Gedung Jeruk senengane lagune udan kangen. Pak Lurah Ya, kan katut Mas Giur, Mas Noting. ya Oke. Nggih, Bu, sehat-sehat nggih. Wis pirang taun lawase ana kene ngenteni tekane ngantu-antu nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku dadi kangen saya suwe nalor ngidul dadi bingung udan ra iso ayo dong wong ayu enggal bali kanggo nambani kangen ati nadyan sakedheping netra ati lega bisa antuk tombo wong lanang ki gampang sing penting ora dicidrani ora disulayani betul aja ngasih wong wedok iki kok mung walesan wae wong Lah. wedok iki nek kok kan alasan wong lanang nggak suka ya piye wong ya awan bengi kok ya pegel ah iya ya nganti kegawane mimpi kawan-kawan sliramu wis teko nanging ati dadi gelap tak goleki sliramu ora ono Sam mikir cekel tata rekak-rekake dadi anak buah Lastri Ya mbok-mbokane wong Oh, sampeyan mbok-mbokane, iya. Anak buah iki. tak kira nek ayah nek ora ya balane buah Merajalela kok anak buah iki. berarti penggantine Warti Aku malah mbok-mbokane. Kok kari setor nang aku to ya. ki urusane piye anak lanang Boros. dhewe anak wedok dhewe nak lanang tak sekolah bisa gede bejo uripe
Mbah Soman ngadeg. Ayem aku. Sampluk jaipong rinujit. Sampluk jaipong rinujit. Gones, gones, timun tires-ires. Yo, monggo Mas Dekleng. Pamundhut saking Bose Sumber Makmur Koperasi Bapak Sari sugeng medhangetaken pangkantun warung gaul warjos wonten ing Kuduran. Ugi keluarga besar Tenggak Ngagel Pak Jumadi sugeng rawuh saking Semen. Kaya rinujit atiku nyata lamun kelingan sliramu rino wengi amung tansah kagawa ing ngimpi apa sliramu ra krasa yen atiku lagi nandang bronto panyuwunku embang ana tresnandeng atiku pancen apa tresna
khusus Bapak Sari, bose Sumber Makmur Koperasi wonten ing Taraman. Abot rasa jroning ati ninggal ndika wong sing tak tresnani pandung aku muga-muga katekan setiamu mayang jelang-jelang sayang duet yuk muda laras sing tan kanten Pak Bayan Ju Wiro Saputra kaya rino cit atiku nyoto lamun kelingan sliramu rino wengi amung tansah kegawa ing ngimpi ose ora bisa sumanding sisihmu pungkasane katresnanku mung cukup semene isaku ya mung ngono tok ora bakal iso duweni tresnaku cukup semene wae. Masuk sayang. Apa terus jroning ati ninggal atiku sing tak tresnani pandung aku muga-muga ketekan setiamu Sembah nyanyi Pak Slamet. Salam kangen. Diapik-apik ke ben cair ya Len. Iya mau. Spesial Pak Indarjo, Pak Lurah. Saben ku nyawang rupamu Karupata. saya kangenku marang sliramu biyen ate andung tresno bebarengan ana gedung ngombo Pak Lurah Indarjo Saiki aku yen to tresno ra kudu ndemeni Najan abot jroning ati nanging piye kudu tak akoni
muga-muga Siti gak ndelok. Lah ya iki sanyak kumat iki. Iki anggar Siti ndelok bahaya teko omah Bahaya. perang Bratayuda iki. Ya malah gak apa-apa perang kok. Siti aja mikir dengah-dengah ya nduk bojoku aku ya mung totalitas kerja ndemok tangan penyanyi niki ya gak enek rasane apa-apa aku tenan ae. Kan mong kulit. Tenan iki wong iki ya wong nyambut gawe rekan kerja tok ya Ti, tenang ae Ti. Iya ning aja mlurut ali-ali. Melek ya rene no. Masukin ya, Dek. Yes. Panyuwun gumring sliramu rematan sing ati lewat angin manci dalu tak titipke salam tangan jroning ati Leni Dalam sayang. tukangnya syuting berubah Berubah. nafsu. Iya. Deloken ki enek sing rubah ki. Aja. Kudu laras. Bose Pari sukses selalu. Saben ku nyawang rupamu saya kangen ku marang sliramu biyen ate andum tresno bebarengan ana latar rombo ben Padang saiki Wagianti ini pancen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu ndemeni nadyan abot jroning ati nanging piye kudu tak keloni aku piye Jenengan ki nek kalih Mbak Dewi, Mbak Tata, Mbak Rini ki gak nafsu nek karo aku kok gur nempel bae ngapa to, Dik? Mbah aku ya ngono kuwi naluri kok. Wong kok Naluri lelaki ya ngono kuwi nek ketoke gathuk ya mesti ngefek, nek gak gathuk ya gak ngefek. ki di live streaming lho. Live streaming boya. Kok nek gak etuk lawang piye karo bojomu? Alah Ti, ki totalitas kerja ya Ti. Loh, Apa iki? air cerdas saya datang. Ngene lho, kayak nutri saiki langsung diombeni. Ya. Larutan penyegar cap kaki gajah. panyuwun gumring sliramu rematan sing ati lewat angin manci dalu tak titipke salam kangen jroning ati.
Penggemarmu soto sing ning Jaten Duk Tata. Capa kuwi? Ya kuwi penggemarmu soto. Pesinden sing elok ya mung Tata kuwi. Oh, terusan. Wis jagani saurunge aku wis wayahe ra payu wis duwe warung soto. Lho ngono kuwi. Kabeh wis tau rono karek sampean tok lho gendiro tau ngono aku. Lah timbang kowe tekor. Lah segone ra tak hitung lho. Lah mung ngitung dah. Apa ya enek. Dodol soto kok segone kon ngitungi pirang upo ae. Aku ya wis jagani kok ta. Upama aku nge-MC wis ora payu campur sari ke ya wis ra enek aku ya saiki. Dadi apa? Gali kubur? Ora, buka Lapa? toko kijing. Parkup kijing. Ya. Mongko setiaku atiku kepingin lalati sliramu yen bisa aku lilo ing ana Goyang Mbah Sastro. Mbak Sastro, sugeng midhangetaken ugi Mas Ali, Uti Lovera, Mas Iksan, Mas Anas, Mbak Bong Awi, Mas Mardi, iya, Mbak War, Mas Sutarjo Biki, ugi Mbak Sus, Mei, Pak Lurah Indarto, Bapak Sumardi, Mas Dimas Benistri. Sopo Mas Gedong. kae rek mau ngembang panggung Pak Bayangan Pak Lesen, Mas Angri, Mas Warsito. Iya. lamun mesem atiku Bapak Imin Jenggot PRT Karti sugeng midhangetaken. Yo. Rino wangi sliramu tansah beda ati. Mbak Yos. Tata, Dalem? ya pisan-pisan mlebu bareng ngono ya. Oh yo. Ora iso mlebu kok bareng. Syukur rawuh Yes, Mas sugeng Tar. rawuh. Mas Tar. Mangga. Oke. Mongko sejatiku atiku kepengin ati yen tak bisa aku lilo ing Allah bantol. Hari mudun. Kira di klasik saya dek.
Monggo masuk kono. Ya, Dewi Waris. Asik tangis tak ares kepak rasa jare dek ani kandha setya ing sabrang dek lor kretek dan epo abot rasane wong duwe bojo loro sakno Akeh men to Pak. Mbah nggih. Sego berapa Bang Adi? Akeh men to Mbah. Ngucap dek lagi setahun kerja kowe jare wis kena godho aku menyat Aja banget langsung jare kowe wis kena godha aku menyat banjur bali menyang desa kaget ati dek semu ora percaya tekan ngomong ulame wis ana meja esuk dek rini liramu palakrama oh dek rini jebul kowe mlenjani Alah mboten Mbah, mboten. oh atiku lara adinawa mati oh derini Dalem jebul kowe ngapusi mboten nggih Mbah. oh atiku lara adinawa mati udah laras gue ra tau nyanyi ya lali kok Rin Spesial Mas Afan Doros juga Mas Esa Aulia Putih Lovers juga Mas Jamahi Mas Mulyadi Indonesia ya. Ambien nalika arep lunga beges tak rengko ana ndodok asik Tangis tangis tak ares kebak rasa jare dek rini kandha setya ing sabrang lor kretekane bo rekasane wong durung duwe bojo sakno awake dhewe masuk Mbah ya ngucap dek lagi setahun kerja aku jare wis kena Konda aja banget nelongso jari wis kena godha aku menyat banjur bali menyang desa
kaget atiku semu ora percaya tekan omah ulame wis ana meja sesuk-esuk cek rene seleramu polokrama Karo sapa, Mbak? oh rene jebul kowe Alah mbledani ora Mbak. oh atiku lara ati lawa mati oh rene Nggih. jebul kowe ngapusi Mboten, Mbak, mboten. oh atiku lara winawa mati matur sembah nuwun Dek. Monggo Mas Ponyol. Ya, ya, ya. Jundo mentul kang rinenggo sak pucuking rekmo selendang kuning wis sumampir ana ing pundake ayo Mas Gampang motor Mas Karno Mas Ngadi Paingan Purwosoman ayune kang jiwani aduh Nimnas putri Sukawati kandos luwas sira Nimnas putri kan utahane penak ya mbokmu asik muda laras Jokenya Indonesia istimewa. Sedang midhangetaken Mas Handoko, Mas Agung Safalas, Mbak Sastro, Mbak Wan, Mas Vino, Pak Lurah Indarjo, Mas jondo mentul kang rinenggo sak pucuking rekmo selendang kuning wis sumampir ana ing pundake nanging malah saya
kang utame Mas Jimbung ya ndang rene karo Mbak Menu. Masuk. Monggo. Duh kusuma Spesial buat Mas Martin Jabanan Sidoarjo Sragen. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Jemuk gerak-gerik yuk taun nono windono tanteni ing pujuking wisma bebasane mung katon katon sliramu wae aja lali yo nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa
taun ngono windono tak anteni ing pucuking wis mong balung nangka bebasane mung katon seliramu wae aja lali mau Si. wis Master Karang Taruna le. Udah laras. Serindu sumelawase, kowe lunga pamit karo aku. Dowo ngasu pepujanku, ati susah kepengin ketemu. Maksudku ya dowo ayu mlelu. Rino wengi hati-hati, besok kapan tata bakal bali. Rasa kangen rapi semari, yen sliramu ra iso nambani. Wagianti, kowe woh batimu akeh, nyatane bojomu mbok tukokke ambulan anyar. Ngadeg rene. Mbak Aku Gianti ki sapa to? Wagianti sing barewo ndek iki ning sine nanggape dekleng batine ra umum. Dekleng nada. Genah, duwite ra ketang, pokoke nek ra salah ki amplop entuk 150, beras entuk 3 kintal. Telung terus- kintal iki apa mengen telung kintal? Beras lah wong ngono ora tau potongan Telung beras. ton ngono lho. 3 kintal. Oh, 3 Gula 4 kilo. Pire? Teh 2 pres. Langsung ditukokne ambulan anyar. Pak Deko iki sopire saiki nyopir ambulan anyar ta saiki ning Amal Sehat ambulane anyar. Oh lah mula kok campur sarine nanggape campur sari kakak miskin. Degleng nada. Ning lunas lho langsung lho kuwi tenan lho. Ya, rene. Monggo nyanyi mriki bagi. Rene to titi ya lah kowe gak gawe gelane rene. Mbok ya aku disawer 10-10 to titi rene. Nggih wul. Sugeng rawuh Mas Karno gampang motor nerang ngene iki ora bahagia. Dan katun Mas Panyol, masuk sayang. Aja semelang bagus tresnaku iki ora bakal layu ora suwe aku bali Ongki. sumatin ana ing sisihmu Wes yo.
rasa kangen ora bisa mari ya mung tata sing bisa nambani Sik tak takon. Sliramu mau ngendikan nek Leni meh mbok job melu grupmu Kakak Miskin Degleng Nada to? iya Lah sing penyanyimu gawan ke piye? Sing gawanmu penyanyi ke lho sing sanggulan ke lho. ya ganti warna lah Ganti warnanya mbok pecat. ya ora dipecat ya sok dikei seorang Akeh yone apa orane? oke orane bikin malu ae Lah dhek sinden gawane iki sok papat lho. Penyanyine 3 7. bikin malu ae Lah iya to. iya enggak suka aku wis tak jelak tenangno to dhewe iki lah Degleng kok padake sapa ya awas kecuali nek sing ra roh ngono ae Lah sindenmu kae kowe ra entuk penghasilan tambahan. bus enggak suka aku. Aja Karo aku ora teko nendi. Mas, iki kok jahil men to? Aku iki mau nggumun. Tukang syuting gayane tangane ditatoi ngombene apa? Nutrisari. Tangane tato kok ngombene Nutrisari. Lah kudune ngombene apa? Ya ciu no. Oh, apa tangane tato kok ngombene Nutrisari. Apa jane sing dodol ciu? Oh, banyak. Oh iya to? Aja ngisin-ngisini kancane lho. Tanganmu iki ditato, ngombe kok Nutrisari. Janjane kowe ning endi kelakatmu ya saja atiku sejana kencang karo wasita ora
dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak nang tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe lali janjine ngajane alasane menggelake sapa wong sing ora gelem kadung dandan kowe ora teko Tak kira ora sida. aku tak nonton itu joget tok Aku lho mboten iso joget tok, Pak. biasanya joget no Sakniki mboten kok. Kan sakniki alim, Pak kula. oke Alim Rini Janjane kowe ning ngendi kelagatmu sajak nyubriyani atiku sejana kencang karo wanita liya. matur nuwun Pak Teno Mudo Laras. Mas Karwin, kecake. Yo, muda laras lagi. Yo Mas Soman. Persiapan Monggo. Nangis sajroning atiku Jogeti dhewe kok. nalika sliramu ninggal aku Wahyang. apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa monggo dulu Tak suwun rina lan wengi. Moga-moga Gusti njabahi. Sekapan anggonmu bali bisa kumpul moyoku ing nguni. jaran tau nono windonono tendi ing pucuking tresna balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae hae ngapunten Mbak Tata Dalam niki saking kesuwen leren nggih sami. sesasi utuh leren Kula sing kesuwen ra nganggo sanggul rumangsaku ki kaya bantal ae kan mau kok. wis go Aja lali pawalingku uga mono kang mas janji-janjimu aku kang setya satuhu tak anteni nganti saelingmu Mudo
sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwan rino lan wengi Paunono Windonono tak enteni ing pucuking tresna balong nangka bebasane mung katon katon sliramu wae hae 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 sing ping pindho pas nggih Bang nggih. Nggih. Pisanan Pas. ya. Pas. Ya wis pun kulino. Pun kulino Pak. kok ya. Biasa Terus nek ping pisan. eling, dek mau kan red tak lali ngono to terus iki. Pisanan lesan pecat pun biasa. Yo dilanjut. Aja lali pamelingku muga menekan janji-janjimu aku kang setya satu Enteni nganti saelengmu. Matur suwun monggo. Atau ku dhewe le. Ayo Mas Arifin. Spesial Karang Taruna ya, Den. Ah, Mas Arifin dene. Yo. Oh, Doras. Martin. Sing gedhe pancen nggonaku. Jantung hatiku sambung kumpung wanci dalu ngrobeda sarimu kalawan garwamu Mas Warsito. Kang Mas Kendra iki sakit murni lestarine. Rembuke atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki popo tenan sida dadi catelu tak kantin dikopo gemah apa Dek? Mbak Dek, kayak wis ngetokke duit lho mau lho Pak Dek. Mosok nyawer kok malu ya. Jangan malu-malu kalau Anda mau nyawer, karena Anda nyawer karo sinden, karo penyanyi, karo MC, Anda dijamin masuk surga. Amin. Ya Mendak tembung keri lho. kaya Aja lali note dicepake iki kok rampung kan bablas kitir sumilir jalane sing domah. Yo.
ya. 100.000 Kitir Sumilir. Kaul BPD. Sing gede pangapuramu nimas pepujanku sejantung hatiku sambungku mung wanci dalu ngrupit saremu kalawan garwamu ing atiku iki yen banjur ngelingi anakku telu iki pomo tenan sida dadi let cah telu tak kanthi apa kowe gemati ayo jelas no gelem pae ya kudu gelem anake nono iya no lah ngono masa gor gelem pae tok Jolali Kitir Sumilir bablase jalukane sing di omah tetep rong pupuh Kitir Sumilir Kitir Menda boya asik Pak Bundute sing di omah iki ayo ngadeg kabeh ya. Ibu-ibu sing among rawuh ngadeg kabeh. Kita hari ini bahagia. Bose muda laras ngadeg joget karo maratuwane. iya Angenku ngemboro anembus meko ngitung lintang sesuluh padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerina tak titipi kidung kegetake jantung menu monem cilu ciro cilu cimo cipat rino wengi wewayangmu beda atiku singo tirta saupomo kapan boyo aku bisa gegem lintang ranggul endahe kambulan
padang rembulan tak goleki ana ngendi si Panjerina tak titipi kidung gegeteking jantung Rino wengi wewayangmu beda atiku Singa tirta saupama kapan boyo aku bisa gegem lintang ranggul enteng rembulan kanggo nelesi lungka-lungka ketiga pasang esok awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng mider anggon goleki ora krasa esok awan nanti bengi Maniman yen nganti liya kang nyawang Kleang tak sawang men selok ning apang Kekencangan tak rindik saka kadewan Sareng ngoceh dheweke ngalih
lakon nyanding sliramu Ora bakalan diku keciwang liyan yen si podang andudut ati kepranan ora mendem atiku sansaya gatra tak sranani senepi kebulut ing benda atur sembah nuwun wedalipun Mas Dekling Iya. Udah Laras. Hey. Iya iya. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak nang kawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe yo lali janjine kandhane alesane mangkelake sabawang sing ora gelo kadang dandan kowe ora teko Janjane kowe nang ngendi halakatmu saja yo priyani atiku sujan kowe kencan karo wanita liya Resama mudo Laras iya dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak nang kawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe tak SMS balesi yen tak telepon malah pateni aku pipimu meski tak jiwa lali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko janjane kowe nang ngendi halakatmu masih saja yo priyani atiku sujan kowe kencan karo
mati. Pamujiku marang uripmu tetep salawase nakyane nanging aku tetep sayang kowe yo Modal laras lagi live streaming OBS Putra Timur Audio Sound.